Halo, kula Teona saking 11 IPA 1 nomor urut 28. Kula badhe nyritakake cerita rakyat sing irah-irahane yaiku Joko Tarub lan Nawang Wulan. Jadi ceritane iki nyritakake babagan wong lanang sing seneng marang bidadari. Kepingin ero ceritane? Yuk rungokake aku cerita. Ing Desa Tarub enten Mbok Rondo ingkang paring asma Mbok Rondo Tarub. Mbok Rondo iki ngangkat bocah lanang sing jenenge Joko Tarub. Mbok Rondo ngrawat Joko Tarub wiwit cilik nganti dewasa. Nalika sampun dewasa, Joko Tarub dadi bocah enom sing rajin nulungi ibune. Joko Tarub iki seneng mburu mangsa ing alas. Mbok Rondo iki pengen Joko Tarub enggal omah-omah. Joko, mbok jaluk tulung supaya cepet rabi. Umurmu iki wis cukup kanggo mapan mudhun. Rupamu yo ganteng kok. Sehingga gampang golek bocah wadon sing disenengi. Ujare Mbok Rondo. Mbok, sakniki Joko mboten pingin ngadah rencang urip. Yen pun wayahe, Joko tak pados bojo. Wangsule Joko Tarub. Ora apa-apa yen kaya mengko sing Joko karepke. Mbokmu ndongakake sing apik-apik wae marang Joko. Amarga mbok iki tresno banget marang Joko. Ujare Mbok Rondo. Nganti sawijine dinten Mbok Rondo iki tiwas amarga lara. Joko Tarub dadi sedih amarga ditinggal karo Mbok Rondo. Ing setunggaling awan, Joko Tarub menyang alas lan golek kijang. Nanging Joko Tarub ora nemu kijang sing dimaksud. Amarga kesel, akhire Joko Tarub turu ing sawijining watu gedhe. Nalika turu, Joko Tarub krungu suarae wong wadon sing lagi guyonan. Aku iki krungu suarane wong wadon. Aku kudu goleki sapa dhewekne. Ucape Joko Tarub ing jero ati. Sawise goleki suarane, pungkasane Joko Tarub ngerti yen suara kasebut saka telaga. Banjur dheweke ngumpet ing burine watu gedhe pinggire telaga. Saking buri watu kasebut, Joko ndeleng enten 7 wong wadon sing lagi adus. Dheweke kaget kepriye carane ana 7 wadon sing ayu banget lagi adus ing tengah alas. Bareng weruh ana 7 selendang ing pinggire telaga, Joko Tarub mendhet setunggal selendange lan didelekne. Aku iki pingin rabi kali salah setunggal wong wadon mau. Mending salah siji selendange tak delekne wae, ujare Joko Tarub. Ameh sore, 7 wong wadon mau ngrampungke aduse. Wong wadon sing ayu-ayu mau langsung damel klambine, damel selendange, lan banjur mabur teng kayangan. Akhire Joko Tarub ngerti yen dhewekne bidadari saka kayangan. Ah, pantes ae dheweke ayu banget. Tibane bidadari saka kayangan, ujare Joko Tarub. Salah sawijining wadon sing jenenge Nawang Wulan bingung golek selendange. Nanging keenem wadon liyane ajeng mabur teng kayangan. Aduh, endi ya selendangku? Mau ana ing pinggire telaga kok. Kepriye ya iki? Yen selendangku ora ketemu, aku ora iso mulih ing kayangan, ujare Nawang Wulan. Ndelengi kedadian kasebut, Joko Tarub banjur nyedaki. Damel ngajak kenalan lan nawari pitulung.
Ono opo kok Adinda nangis ing pinggir telaga? Nami kula Joko Tarub. Kula tinggal ing desa cedhek kene. Napa enten sing saged kula bantu? Joko Tarub nawari pitulung. Oh, kula kelangan selendang. Dadose mboten saged wangsul teng kayangan. Ucape Nawang Wulan. Oh, neng wonten Adinda angsal manggon ing omahku wae. Tinimbang urip dhewean ing jerone alas. Mboten usah wedi. Kula ajeng jagimu. Ucape Joko Tarub. Nggih, kula manggon teng griyane jenengan mawon. Jawabe Nawang Wulan. Akhire Nawang Wulan nginep ing dalemi Joko Tarub. Ora suwe Joko Tarub lan Nawang Wulan iki omah-omah. Napa malih Nawang Wulan bobot banjur nglairke bayi wadon sing diparingi jeneng Nawangsih. Senajan urip seneng kalian anak lan bojone, Joko Tarub wis suwe gumun amarga lumbung pari dheweke ora tau suda. Saben dinten bojone masak kanthi mendhet beras saking lumbung parine. Lumbung parine iki mboten ngurang sithik wae. Nganti ing sawijining dinten, Nawang Wulan lagi masak sego. Nanging Nawang Wulan iki ana keperluan ing kali. Banjur Nawang Wulan pesen damel garwane supaya njaga geni lan boten angsal buka tutup kukusan sego. Kakang, kula masak sego. Namun enten keperluan ing kali. Tulung dijaga genine ya. Ampun ngatos mati utawa kegedean. Tulung dijaga ya. Ojo ngampi buka tutup kukusane. Ature Nawang Wulan. Iya, Kakang bakal njaga, ature Joko Tarub. Amarga ora bisa nahan penasarane, banjur Joko Tarub buka kukusan segone. Dheweke ngrasa kaget amarga sing dikukus garwane iku namung enten sewiji beras wae. Kok bojoku mung masak sego gawe sewiji beras tok ya? Pantesan lumbung pariku ora tau suda. Amarga ulahe Joko Tarub sing langgar larangane Nawang Wulan, Nawang Wulan dadi keilangan kesaktiane, yaiku masak sego kanggo sewiji beras tok. Ing sawijining dina, Nawang Wulan badhe mendhet beras ing lumbung pari. Nanging sayange mung ana titik pari sing kasedhiya. Nalika njupuk beras, dumadakno muncul selendang sing wis suwe ilang. Nawang Wulan akhire kelingan lan nesu, ngerti sejatine garwane dhewe sing ndelikne selendange. Nawang Wulan langsung ngagem selendange lan banjur cepet-cepet nemoni garwane. Amarga Kakang buka tutup kukusane sego, kesaktianku iki dadi ilang. Damel lumbung pari suwe-suwe suda. Lan tibake kabeh wektu iki sampean ndelike selendangku to. Kabeh iki rencanae sampean. Nalika iki hubungane kita wis rampung. Aku bakal balik menyang kayangan. Ucare Nawang Wulan. Nyuwun pangapunten, aku akoni kabeh iki kesalahanku. Nanging ora usah ninggalke aku lan Nawangsih to, ucare Joko Tarub. Nyuwun sewu ya, aku kudu mulai teng kayangan. Tulung jagaan apik-apik Nawangsih lan tulung damelne dangau ing cedheke omah. Banjur dekekne Nawangsih saben wengi ing dangau. Aku bakal teko saben wengi damel nyusui Nawangsih.
Nawang Wulan banjur mabur teng kahyangan. Jaka Tarub rumangsa sedih lan nyesel karo perbuatane dhewe. Jaka Tarub langsung damel dangau ing cedheke omah lan sesuai kalian panjuluke bojone, dhewekne ndekek Nawangsi saben wengi ing dangau supaya disusui dateng Nawang Wulan. Nah, apik to ceritane. Ing cerita mau ana amanat sing iso dipetik, yaiku kabeh sing kita delikne mesti kebongkar. Amarga kuwi kita kudu nduweni sikap sing jujur marang wong liya. Sadurunge kula tutup, kula nyuwun ngapunten yen ana tembung sing keliru. Matur nuwun.